Seneng kurang kira-kira Mas Garing lek kon ngancani aku. Nusul Mas. Oke aku. Senengku ngono kuwi. Mula diatur pinarak. Kiprah. Nah, monggo kiprah. Bindrong. Ya. Ayo. Diobahke awake. Ya, ayo. Semangit. Kok semangit? Aku bededek iki sing nabuh sakmene sing tak bededeki sing di. Sapa, Mas? Sing ngethuk tok iki. Lah ngapa ta? Irama kencenge kaya ngene iki perkara kethuk iki, Mbah. Kowe iki gamelan Jawa apa Bali? Lha seben wong ngono kuwi menyesuaikan karo sing joget. Gandeng sing joget iki sing enom ya iramane ya kudu sing srigak. Nombok apa piye? Lho, didongake enom kok malah gelo iki lho. Lho lah ya ora ngono wong wis diparingi tambah ki ya disyukuri kok wis tuwa kok dinom-nomke. Semangate sing enom. Yuswa sepuh ora apa-apa, semangate kudu kaya bocah enom. Kalau semangat saya mengakui masih kayak anak muda. Lah nggih kudu. Aku rumangsaku kok bapak karo anak padha rumangsaku. Piye ta padha ngon piye apa? Yen kok nyiksa aku kok seneng. Nyiksa iki nyiksa ngen apa? Ngerti apa ora? Hukum fisika semakin dingin udaranya semakin tipis oksigennya. Lah terus hubungannya karo joget? Menggeh-menggeh. Mergo lagi pisan. Lah lho kok pisan? Iya no wong mlaku kan lagi dhewe ya menggeh-menggeh. Nek wis wah
nek wis bacut malah ketagihan. Ya yen bacut ya semaput. Ya ora. Mboten. Ning niki ujube mung melu ngregengke kok nggih Mas. Niki tujune nyambut gaene teng Sontonayan. Apakah arti dari Sontonayan? Son niku nggih. Ah. Kula so karo N. Nggih. Saya bengi saya adem. Nggih. N ning bengi iki anget mergo akeh sing mirsani. Amin. Terus Tata gelar wayang kuli wayang kuli. Mas aku kok ilatku bunde ya. Kok wayang kuli ya. Tata gelar wayang kulit bengi iki kanggo bersih desa. Terus nanggap dalang kondang Ki Bayu Aji. Terus Nah. Terakhir Yan. Yan kuwi iso dening ya N. Nggih. Ya nimbali gareng saka Semarang. Nggih. Ki Sontonayan. Terus nek kapencar. Ayo. Aku kok dites. Kaki kahanan kaya ngene pendak taun mesti ana. Nggih, terus penting dianakke mergo ki bersih desa. Terakhir cari keselamatan dan cari apa berkah. Murah sandang lan pangan berkah barokah. Amin. Kecamatane Kretek. Ayo. Kreki krenteke ngati ora iso dicekeli. Tegese ora iso dindakake, kudu anggere duwe krentek ati kudu dilakoni. Nek niate bersih desa kudu dilakoni. Nah, terus tek utawa tik wis ngarani ngono lho wong ki ora ana apa-apane to. Ha. Tega yen bersih desa kok ora nimbali aku. Wis pokoke golek-golek pokoke ngene. Terus kabupatene Wonosobo. Wah, kuwi apa? Sok ngenteni timbali Pak Bupati. Lah. Kaya. Wah. Wong ki wong semene do nyawang rene kabeh. Kuwi nuduhke kompake ya, Mas. Yo, satu pandangan itu penting. Terus nonton aku. Terus saya suwe disawang kok saya bagus. Jebule basa ora. Oh ya. Ora tak tutuke. Apa? Ora wis bener bosok rupane wis. Ya ora. Ora kena diralat pokoke. Nggih. Wah, ning piyai kene niku hebat-hebat ta Mas Gareng. Pripun to Mas? Kula niku pripun ya dadi sejarah wis tak aturke wau. Nggih, niki bar subuh niku sing mirsani iki malah saya jenjem nggih. Saya akeh mergi bibar subuhan sok-sok terus mirsani malih mriki. Nggih. Niki umpama wingi ora disuk karo sing demung ngono tak tutuke jam 10 dadi ya. Ning jare-jare sing kula krungu wau saking bapak-bapak mriki pancen mriki tradisine ngoten Mas. Lah nggih. Bab nonton wayang mriki niku mboten namung iki sing diarani kene iki piyayine ora mung mirsani ning ya menikmati. Ora mung mirsani karo menikmati ning ya gelem nanggap lah kuwi. Sing penting iki nggon kuwi ngragati. Dadi mirsani, menikmati karo ngragati. Ora usah dadak pidato. Ayo lestarikan budaya kita. Ning ora tau nanggap malah kecut. Piyai kene meneng-meneng ya ta, turahe didhahar dicelengi ya ta. Terus ana sisa rejeki diklumpukke dienggo dana rasa gawe senenge wong akeh. Iya, pokoke anger sing lestarikan wayang, lestarikan ora tau nanggapi tong kosong berbunyi nyaring. Berisi tip. Iya. Tong kosong berisi tip. Nek ning kene wis jan wis anu kok nyenengke tenan hawane. Lah wong sing dodol wae ya sik tirik-tirik. Oh nggih nggih kaya wingi sing tak aturke to Mas. Sing jenenge wayangan kuwi asas pemerataan ki kecekel. Betul. Sing entuk dhuwit ora mung dalang, yoga, pesinden, pelawak,
ning klebu para bakul-bakul kuwi ya padha nampa berkahe olehe Santonayan ngenekke bersih desa. Lah niku. Leres. Tur para bakul-bakul wis niteni sok taun ngarep Santonayan kuwi adate sasi apa iki engko ngono bersih desa. Yo padha disengkuyung lho niku lho Mas ora hebat kuwi. Lah nggih luwih hebat melih niki para penduduk mriki masyarakat mriki kumpul bersatu kejawi nonton wayang nggih menyambung tali silaturahmi. Nggih. Diingat-ingat nggih ngendikane para kiai, siapapun yang memutuskan tali silaturahmi tidak akan mencium baunya surga. Apa kok nggoni ngambuhe ora ya Mas? Ora mula iki ngiras-ngirus iki. Nggih. Sing mone ra tau kepethuk gabrus kangen-kangenan. Merga piyai mriki niku rak oke-oke rak petani to Mas. Nggih. Bako, kopi, terus sayur-mayur. Mula piyai kene iki watake sabar-sabar. Merga petani iki watake sabar ora nggege mangsa. Betul kene iki piyai kene iki pangkate dhuwur-dhuwur minimal mayur. Kok iso? Lho sayur mayur. Oh iya. Nggih, Ngono lho. Ya pokoke ngempeke ya ngalap berkah piyai kene nggih Mas. Nggih, Pun nggih. pokoke anggere oleh dana rasa ki lillahi taala ora wutah bakale wutuh ya ta. Ora lokak bakale malah kebak. Allahumma Amin. Ya aku tenan aku ki bengi nyuwun sewu ya nganggo tak lemeki mike atis banget. Saya suwe saya anyep tanganku. Lah nek anu ki dikempit. Lah saya anyep no. Iya. Wah iki bengi iki yogane ana sing sekolah barang. Lah kok nganggo cagakme kaya ngono aku kene iki. Apa? Ngene iki lho. Ya di. Ya. Anyep ya. Ya, kayak ono yan ben ora atis yan. Wis ben mesake. Atis sih nyekel tak demek iki opo to sing tanganku dadi anyep e. Heeh. Iki lho ning iki yo nganu lho suatu kebanggaan bagi saya. Banggane Yo pripun? kejaba ditimbali rene aku berarti masih dihargai diakoni anggonku gareng lah. Nggih, Kene sayang, kene sayang. Kene diagemke Bapak ya. Ditaleke yo ya. Wong tuwa kok. Ah yan kuwi talekno gulu kuwi. Talekne dadung ngono gek digone ning ora ditaleni kuwi ngurusaki sayur. Ayo. Deh. Temelelet meneh. Ah, sudah bater ya. Ya. Saya dalu. Sang saya atis. Mau kok duwe ide kok ora mau. Iya. Ngene lak yo ngirit. Aku sok ben arep gawe ngenekan ya. Heeh. Oh. Kowe nek joget ben ora merucut ta? Heeh. Ah, kuwi kaya ngendikane Pak Dimur kuwi lho. Kuwi nggon dodo iki pantek kuwi. Paku ngono ben ora mingar-minger. Meke ora merucut aku mudan. Yo, tetembangan sik, tetembangan. Ning nong nong ning nong nong. Aku seneng saronmu lincah raja, Pak. Sapa sing nyaron sapa ta? Weh, Pak To ta. Ya kuwi sing esuk aku iki ya kuwi tadi wis. Ora nek Kayak iki mendukung ya. kagak. Oh, lincah pipi nempi. Mojiroji ya. Karing kono kuwi. Nggih. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Enak iki joget. Padang rembulane tanggal siji. Yen pengen urip lumayan sregep ana anggonmu ngaji. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ya, padang rembulane tanggal loro. Yen pengen urip
Gandeng kene mayoritas petani ya ta Mas. Repot to dadi petani. Salate aja nganti lali. Apa maneh yen wayah tandur. Salate aja diundur-undur. Repot yen garap sawah. Salate aja nganti wegah. Apa maneh yen wayah panen. Salate aja nganti lereng. Repote yen dadi sinden. Salate wis mesti open. Sinden jenenge Mbak Fahmi. Sregep salat lan sregep ngaji. Repote yen dadi yoga. Salate blas ora ana. Apa meneh sing tukang ngendang. Ora tau salat seneng wedokan. Salatullah. Syukur ra kendangi syukur. Syukur salahe wong pengendang itu kang sing Murbai Rama kok diunekke seneng wedokan. Justru Murbai Rama sing gawe kisruh napas yo dheweke. Kisruh napas piye? Irama wis kepenak. Gawe kenceng biayat, kono kari ngeplak kene le polah dodoku lara. Iya. Iya. Lah, Dapat wong repote. Wong takon joget iki ngantem dodo terus e. lah iya, mula ya memang harus resiko ki kudu di anu apa dilakoni gitu. Sesuk iso dodoku iso marem-marem. Oh iso marem-marem. Apa jarem? Jarem marem-marem. Ayo, teruske. Yo, Aku iki. sik. Aku wong kok. Apane? Yoga wis sinden wis dagelan. Lah terus? Ya lembang. Oh, repote yen dadi dagelan. Ya wis ngono sak karepe. Dirungake. Aku jegok barang. Lho kok dehem kok. Bismillahirrahmanirrahim. Repote dadi dagelan. Wis rampung. Kok rampung? Lah wis no jare repote dadi dagelan. Liyane petang lare aku lagi salare kok disuwoke. Lho neh njaluk petang lare. Petang lare. Ya, ayo petang lare iki. Repote dadi dagelan. Lho dintekke dhewe. Jo, nintingmu kleru. Sing salah sapa? Wih Jo, geder yo. Oh gawan lho, iki sampean ranyang kono ya ranyang lho. Heeh. Iki pengender gawan gareng kok ya. Wah. Anggere metu kopi nyang aku kowe. Mbak, ayo. Repote dadi dagelan. Terus Tansah sujud ring pangeran. Yo kok munggah. Lah piye? Medun. Repote Dadi dagelan. Nah, iki munggah. Ya. Tansah sujud Ring pangeran. Ah, medun. Lho kok mandek? Piye to? Jare munggah moh, medun moh. Ora nembang ra paten. Kok nesu iki lho?
Aku ngerti aku ora entuk yen aku nyebutke dagelane sapa ora entuk. Lah ngapa? Lah yo dagelan ki akeh lah, dagelan sing nembang ki sapa? Oh, arep nyebut jenenge. Oh, no. Ya, yo coba. Repote dadi dagelan. Terus Tansah sujud pring pangeran. Delok kowe. Delok kowe. sapa ta sing ngaco iki sapa? Wih, wedokan papat lho. Kok wedokan kaya. Lah wedok ya siji iki papat tok wedokan. Weh, ditenono kowe. Mbak Rizky karo Eka jumeneng. Ya. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca pada tulanan. Kota ngantuk iku tambane apa? ala-ala gedhuk Asale saka tela yen ora pedhuk atine ra jegelo jangono Tuku boneka ning ndi iki? Boneka? Heeh. Lho niki sinden lho rencang kula. Oh, sinden to? ngenyek Lah iki karo boneka beruang ae gedhe boneka beruang. wis sinden kuwi Sinden to? sinden kok padake boneka mangsane Yo, sorry ya, Nduk, wong ora ngerti kok ya. Sorry ya. Nesu lho Pak De, nesu. syukur wong senengane natoni Ya wong ora ngerti kok, ora natoni ya. nah wong iki apa gumantung tandurane nek omonge becik nah iki wangsulane ya apik kaya ora padake wong kaya mesake ngopo Kecokot. lah boyo omong sing apik Oh, aku yo sing gedhe pangapuramu ya, Nduk. Ya. sing gedhe pangarupamu Ora rupamu, pangapuramu. Ya. Apa enek boneka iso omong ngojak omong jare sepura iso ngeki sepura. Enek boneka iso omong. Lah, syukur ben dirasake Ajake batune konslet bocah iki. nah wong sing nglairke direwangi perang cangkil kok perang sabil Sabil. oh dipadake boneka Yo, Padak lho, nih. aku ki tenan aku wis to ora ngerti. Mas aku kowe mau mudhun iki dicangking karo Rizky mau lho. Cangking apa tremos? Sajak aku ngene iki gelungan rumah sana enek tremos gelungan. Enek. bayangno terima sok gelungan iki rek gawe Tremos enek rambute enek ora nyocok irungmu. Suyah-wiyah kowe ya. Kowe lanang-lanang dhewe. nah syukur kowe Biyen lairmu ya karo wong wedok, duwe ibu. Ana bapak ora ana bi ora iso. Sampeyan kae sing rawuh ya ibu-ibu kok suya-suya karo wong wedok padakne apa aku lho cilik-cilik ya wedok padakne apa? Padakne apa? Tak jae kok kaya ngono. Wis Kak. ngece Iki ku dikandani malah ngece lho kuwi raine dielek-elekke kuwi ngece kuwi Aku nangis. oh nangis to Aku nangis iki ya nangis sing metu ora mripate kupinge. kuwi jenenge apa? wis jenenge penyakit ngono iki wong ya
Ora ning Mas Gareng iki tresna karo kowe tenan kok. Lah kalau ngerti. Tresna. Tresno. Arep kowe iki kaya bonekah paribasane ya ta. Arep kowe iki kaya nangka blonyo, arep kowe iki kaya Terus. kok iso aku bareng tok senene iki lho. Aku inti bola apa ora jane ning kene? Kowe bola apa, Duk? Iya pe bola buah, ayo di bola. Makane di bawahan ki aja cilik-cilik, sing siji dhuwur kaya tower. Sing siji cilik kaya pathok. Oh sinden-sinden Aku tadi pathok. kowe ora trimo lho kok sinden dipadakno tower. Iki sing salah dudu aku. Sapa sinden? Kae dalammu. Lah kok aku? Akeh sinden kenapa sing kok jajari kowe kok Rizki kamangka Rizki iki dhuwur dhewe. Kono dhuwur dhewe kowe ndek. Lha kuwi jenenge saling melengkapi ana sing dhuwur ana sing cendhek. Lah kok Nah, ngono kuwi grafike wong urip ya ngono. cendhek kabeh, ora enek sing idak kowe, ngono. Oh aku mau kan idak Pak De Gareng. Ngono mangkat to, karo ditonyo. Tonyo. Heeh, tonyo. Ya aja mesake. Ora ngono Eh, kuwi lho. Gareng-gareng kuwi kok. Ah iya. Sing akeh lho, kok gareng-gareng Semarang. akeh Semarang ki ono. Oh Semarang kok kae to? Ono. Wah, asu kowe ngejaliane. Ayo. Semarang ki sing ono kok liyane. Ya kowe arep ngejaliane liyane tak patenane. Iya. Kok senengane. Yo, tak nyuwun Mbak Rizky karo Eka diaturke kutut manggung. Kutut manggung. Cocok. Iki cocok. Ya kutut manggung karo ngurungake udan ngerjih kae. Ngerti. Aku senengku ngene iki lho. Main ning kene daerah Wonosobo kuwi mesti kenene ora deklit ning seng. Oh, ngono ya, Mas. Dadi yen udan ngene iki sahdu. Ah. Iya, Cek. Pak De Gareng iki seneng main ning kene. Biasane main ngisor witit kecerek polisi kok. Sakit. Keplek to. Anu kan Wong rumasane wong dadu apa ya kok. Main ning ngisor wedi kecerek kancamu polisi. maksudnya kancane Pak De Gareng. Ya deh. Tak seneni wong Magijar. Jare mau wis njaluk ngapura karo aku kok sik dibaleni neh. Lah kowe ngelokke aku cekel polisi, kecerek polisi iki. Terus perkaraku apa? Mas Gareng, Apa? Musuh. sampean aja nyepelekke. Apa? Arep kuwi sinden mung sak pathok dhuwure. Ning suarane wah elok. Kowe ya rada anu sithik gedhe sithik sak portal. Oh ya, sak portal, sing sak portal sing dikethok. Ning kuwi suarane. Portale cendhek sik dikethok. Iya. Nah iya. Ayo ya Kak, pamerke suaramu karo Mbak Rizky duet berdua. Sinten sik niki? Kowe sik no, kowe sik no. Cilik sik. Nah. Wah, ya wis. Yo, kaya ngapa suaramu Kak? Heeh. Ya, Nduk. Luar biasa. Kowe iki tenan. Jebule suaramu kok apik men ya. Aku tenan. Gumun setahun jendeng. Kowe iki ngopo? Anyel aku. Sinden nang nembang kok iso dingenek gelungane gundung piye? Seneng. Enek sindene Pak Bayu gundul ndase. Ya aja nganti gundul ora lemu-lemu. Ya. Aja nganti gundul. Wong aku ki saking gumune suaramu jebule apik banget. Nah iya. Gumun ya terus ora di ngenek-ngenekne. Lek terus gak iso ngene-ngene aku piye? Ya engko tak ngenek-enekke. Lanjut. Bu. Tekan ndi? Aku seneng Pokoke kene iki ciri khas kerja omong iki mesti kebleng wis. petingane. Petingane kuwi. Ora. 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 Ngono no. Ya. Njaluk dingonokno. Ya, besok. Kok besok? Lah iya sesuk wis rampung to. Piro wis ra rembang sesuk. Terus Yo. nek sing ngenekne sapa? Ya. Anu. Wangi. Lanjut. Paraku
presiden po kadal lho saiki. Maksud kuwi nek Lah apa tak apa? Kanggo melet. Lho, kuwi gen anu kok gen ketok manis kok. Ora sampelet tapi malah gila ya aku. Maksudku iki tak manis-maniske di hadapan jenengan ngono lho. Ning Ben kok- aku ora moklokke Yen terus. ketok manis ki cukup mesem utawa mencep utawa piye nih ora melet ngono kuwi keri. Teri yo dikukur. Kuwi gatel. Jare gudiken. Wis angel kuwi sing arep. Kayu ora nyambung. Iya. Ya Kak? Eh? Lho, ya tak? Ya ora. Paraku utute. Kalau Cek gelis nembang gek gelis dipethuk truk lho kowe. Rasa muni Penyanyi gue arep. Tante Siska arep di Tante Siska. arek metuk langganan. Lah iya. Yo, ganti Mbak Rizky. Kuwi rezeki. Neng Sik. Kuwi sinden kok padake, Bu. Ki apa? Ngematke suarane Rizky. Enek to sinden nggih sendenan tangan koyo meja rumah makan. Mangsan ya. Ya kowe ora meja rumah makan, rumah sakit. Nggih ngrawat kowe. Iya. Iya. Heeh. Iya. Weh, oh. Kompak men to, Kak? Iya. Ha saiki apa wong lara ki ya mesti dirawat ning rumah sakit atau dirawat ning rumah makan seneni no. Iya. Yo. Keringan. Oh, sapa iki? Loh, nyapa deh? Ora sopan. Iya. Apa, Dek? Lah ngisor ana wong tuwa ayo. Sapa iki? Calon sapa iki? Iki genah entut wedok iki sangit to. Ngaku. Untut enek untut wedok karo untut lanang kuwi ya. Aku rada sakit ki entut wedok. Ayo sapa? Aku mung meneng ae jane. Lah ngo. Tapi tampet gak betah kowe maktut. Oh. Salahe mambu. Oh, kok salah mabu ngentuti kaya Rizky lho. Pripun? Kiyen ngentut undang-undang kuwi. Udan-udan Piye, Pak, Kok Dek? udan-udan ngundang wong yang Untutku ngentut. pripun? undang rene-rene. Ora, agar ngentut. Apa? Ngundang arepe, agar ngundang. Entut Eka. Entut TK iki ora muni ning ambune lho. Sapa? Oh, Mas Ki iki. Ngene ira kok mambu entut tok to. Enggak. Kok gek anu kowe omongan balik. Apa ora kok balik. Ngono. Ayo, Jajal lanjut. sik. Apa? Ngene sik. Ha, Ha, lho ora to? ora ta? Oh, Ding. Yo, Mbak Rizky. Anggung nyaman mana hati Irit. Yo, Eka. Manggung Kak? Ge. Dek. Ki aku arep nanggung. Karepmu. Mas Gareng. Pun. Iki kutute arep manggung. Terus kan ngapake? Sampean ngabani sing kempul. Oke. Ya. Ya gone adoh, gone adoh. Kok sia-sia men. Yo Kak. Pancene nek ndasku ora patek kanggo. Dari sekolah pite ae. Kon ngabani nek mangun iki. Ngabani terus ra ndas dilangkai. Yo. Ora ketakong Kempul kon. Gus. kong Pindho kon. Gus. ketakong Ping telu kon. Yes. kong Papat kon.
angger apa lah sing nabuh kuwi. Ora enak kowe kuwi. Jare kowe karo aku ngene oh. Saya sekata ngene to. Oh, ngon, ping 5 ngon. Iya. Ora sida tak sawer kowe. Lah ngapa ta? Iki kutut manggung kae malah nabuhe lesung jumong Iya. yo. Lah ping 5. Oh, bakune ra wis 5 ta. Ruwi pang tumpangan. Iya. Ya, gong, yo Kak. Mbak Rizky. Mangga ya. Mangga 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 Di. mangga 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 Neno. mangga Unjang-unjange loro ya. sinten Jenengan nama tuh yang Kaya jaran ujung-ujung loro. Lho yo ana lho menungsa unjang siji to Pak De Wah. kok loro mbok tambahi Wong ki masing-masing kepala kuwi mesti ana unjang-unjange ana siji ana sing loro. Kowe loro kuwi. nek kalih Lah napa ya iki. iki pira Iki unjang-unjange ora ana wong ora ana ndase. Kuwi sirah ya. Oh sirah to. Apa rumasane kacang? iki dudu ndas iki, ndas pit. Ben ngubruk kowe. Sorry, Mac. Mek apa? Sorry, Mac. Sorry Mek. Oh ya black. Waduh. Oh, kirek apa piye black iki? Nek kene Mek kono black. Ya. Mi soa. Utuh ya. Midang ating kang Mbak Rizky. Pak Degareng. Monggo-monggo pinarak. Monggo-monggo Pak De. Nggih, monggo-monggo pinarak nitih napa bandosa monggo. Nitih anu Ken ora Indonesia ora ana hukum kowe tak bacok tenan lho. Lah piye ta ning apa? Wong tuwa kok nitih bandosa wong sing urip meger-meger kok. Mung latihan mosok ora gelem. Rumaksamu kene iki penari kok piye? Wong wak Mung bandosa. latihan ora tenanan, latihan tok. Wong kaya ngono kok gladi bersih. Cedera repetisi. Yo lanjut. Ya. Niki langsung. Ya ora langsung. Yo langsung ora langsung ning ndi. Yo. Nano. Wangi wangi ya bapak nganggo. Dua lolo. Yo. Ya, iki anu apa kuwi ngombeni sik. Nah, sing ngombeni Mbak Rizky. Ya, cocok. omben
Sing makani terus Eka, ayo pakan. Pakan kan pakan pakan nono Pakan. entek oh. Urung ayo. Pakan. Sing kepayu pakan Nenoy nano. pakan nono No. pakan Oh tak kira nonone aja. Si pakan iki nonone. Wis ora ra cetha gareng. Makan ya. pakan nono Hei. Manuke kutut ayo. manuke kutut Pakan. pakan nono Ya Rizky. Hati suara hati Yo balungan seru. Genduli Uwet lo Matur sembah nuwun wis diaturke kutut manggung berdua Mbak Rizky karo Mbak Eka. Nggih, Kang Petrus. Eka aja lungguh sik. Nggih. Mbak Rizky gak lenggah. Mbak Rizky nek cara manuk apa Mas Gareng? Iki manuk pawane dawa ngene iki manuk murai batu. Wah, murai batu. Murai batu sing kepanjangan ekornya 20 sampai 25 cm. Wah, jebul buntut iki ya diitung ya, Mas. Lho, kuwi sing malah ngundake rego. Nggih. Nek Mbak Darsini, Mbak Darsini ki manuk ngono manuk pentet. weh, pentet. Manuk pentet kuwi lho, manuk pentet ki merbawani, Mas. Ha-ha. Begitu dia bunyi manuk lain pasti berhenti. Wah, Karena mula. menanti untuk diisi oleh suara manuk pentet itu. Nggih, wajar. Mula Indonesia kok tatet-tatet to ya. Kuwi ngentut. Ora. Terus nek Fahmi, Fahmi iki lovebird. weh, lovebird. Lovebird mbiyen regane wah di atas angin sampai jutaan. Saiki Surabaya. Ya. Ya ngono ki usum-usuman ya. Usum-usuman seleranan. Nek Dita, Dita iki sing diarani apa ki kenari. weh, kenari panda. F1. F1, Kuwi ora kuning ning pink. Apa kuwi? Oren. Urin, heeh. Warnane oren. Terus nek Mbak Agnes, Iki saiki arang-arang wis dilindungi pokse. weh, pokse. Pokse. Heeh. Wis dilindungi gedhi to, manuke gedhi. Ya. Dadi pokse. Terus nek Mbak Intan, Endi Intan iki? Iki aku sing tak reko-reko mau Intan iki. piye? Iki kacer. Weh, kacer. Kuwi yes, kelincah bocah. Nek Riring,
Ririn iki ya kancane kacer sing saiki lagi digoleki. Apa kuwi? Apa kuwi? Apa? Digoleki polisi. Maksudnya digoleki penggemar Apa? anu aku lho sing tunggale kacer, pleci. Oh, alah pleci ta. Pleci iki lak dadi bocahe cilik ning anu mangane madu ae. Iya. Dadi ketok manis. Heeh. Nek Eka. Oh, iki ngenekan iki. Iya. Ki manuk ancel bumi. Ki sing piye, Dik? Apa kuwi? Apik kuwi. Mbok nek kene ana apa ora? Rupane apa? Rupane abu-abu. Lah keluwihane apa? Oh, Ngoceh. Ora tau ngoceh. Lah terus? Keluwihane ki angel dicekel ngono ae. Lah terus nek dicekel piye kok? Lho, ya dicekel karo wong ngono ki mlayu. Dik agar sing arep nyekel mandek ngono dheke melu mandek mengo ngono terus sut. Dik. Sut. Lah iki sing Oh nek cara kono ancel galeng. lah ya galeng lah ya bumi to. Iya. Lah iki ancel bumi ngene iki. Ora tau apa. Watone kowe sing dadi bumine aku pas susut tak keleki kowe. Kok nesu. Tak kira ya nang dadi Wong bumi. kancane lho apik-apik kok aku iso ancel bumi. Mbak Ririn, ayo maju kene Mbak Ririn. Kuwi ya spesial kok. Ya, ayo mriki Mbak Ririn, ayo maka. Mentara. Iya. Kuwi kentongan ngendi nyuwuke roh ya. Ha iki kepethuk sekaring kedaton. Ya, Mbak Ririn. Niki ana sing ngresake suketeki. Suketeki. Ki liyane iki sinden keset. Kok iso? Kok iso piye, Dik? Ora gelem ngrunce mlathi. Lho iki lho kanggo mlathi. Oh, mula sekar kedaton. Iya, anu mladine ora mambu tekan kene kuwi. Lah plastik. Lah iya. Oh, plastik to. Ya gawa tenan ya besem no ya. Wis tak lem. Yo ngaturke sik suketeki. Nah, menika diaturke wonten wajibipun Rp100.000. Nggih. Nyerin iki jatahmu gandeng kowe sing ngaturke suketeki ya awakmu ya iki. Alhamdulillah. Biasa ya. Heeh. Matur nuwun Mas Bayu. Oke. Ha kok. Seneng ya Rin ya wong mesti nembang kok ya. Alhamdulillah rezeki, Kak. Nembang ki mestine apa kuwi jerbasu ki lak mau beyo. Ah, mawa ya Awakmu wis- panas, mawa kok biyo, mawa iki panas. Apa iya apa wis tau ngemut? Ya tak mut kene. Mau. Lah ya ora. Ah, muni dimut ya dadi banteng. Bocah iki Shit. kowe iki sehat ora, Bud? Ngertime kok jijik. Kalau jenengan panggil mau ya Mbak Ririn jumeneng ngaten Merucut. niki Kalau ngantuk kok merucut iki. Melek. Monggo Mbak Ririn. Aku lagi iki lho, selawase dagel kaget perkara wit tiba lagi ya. Salah. Arep tiba iki judeg medet to. Aduh, suarane kok malih meneh. Yo, diaturke suketeki. Monggo, ayo.
Jempol tukule malah suket teki. Lale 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 Yo ya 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 hop slap slap jos hey tandur balik ya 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 hop dan melak tenan teguh budaya hebat ta ya enak wah iya Iringane marem. lah iya piye Wah, jan harus ngendang marta ledeng iki kena enak nggih ledeng. nggih tur nuwun wis diaturke suketeki ayo Nggih. ayo Mbak Agnes maju ke depan maka Ayo Nes, mriki Mbak Agnes ayo mangsaku. coklat abang ijo putih coklat budake goreng mateng kang abang sambel goreng nyumbuk Putih areng nganggo iwak pitik tahu tempe andong pasti sing manis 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 nyoto gudeg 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 motore manis gudeg Iki timbul pertanyaanku. apa Agnes ki Agi ki lak Hungaria. Nggih. Notabene Eropa. Kuwi ya sok ana salju. terus Apa? Salju metu to. Wis muni. Unek-unekno. Salju. salju lah ya terus piye Lah yo, notabene yen metu Iya, salju kuwi ana mesti salju. lak mesti dingin. Adem. Lah, wong kono kulino nanggapi salju kok kowe ning kene kok ya kademen. Ya beda ademe ning kono karo ademe ning kene. Bedane nggon ngendi? Iya, humidity bahasa Inggrisnya. Apa? Kelembaban udara. Heeh. Karena di sini lembab sekali jadi terasa sangat dingin. Oh. Kayak gitu. Apa to, Cek? ngapa Wah. Ora Ngapa kuwi? lembab kok. Lah, tolong ngejak omong iso nadane iki iso gawe merinding e. kamu ngandake ademe beda Ngerti nggak? Apa? Hikmah malam ini. Heeh. Hikmah. Hikmah. Hikmahnya malam ini Apa? kita gini dekat dan baru pertama kali saya merasakan sekujur tubuhku merinding. weh deh Oh. Kok sik kowe cedak Lagi kucing mau kok. tenan apa ora jane? Mbak jenengan lak mboten napa-napa to? Lak ora ngombe pirang-pirang gendul to jane. Kok iso ngomong ngono ora Pak Dek? Sadar to jane? Ketok desa banget gendul. Lho, apa? ora ngerti Mas Gareng kok merinding iki lho Ya Pripun? bukan karena Mas Gareng. oh lah kuwi Karena apa? Karena Fresh. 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 Ah. Aku ora mau atis.
Soalnya nek jenengan iki ngomong terus adem-adem ora etuk lho iki nggon gunung ora etuk sambat bab dingin. Betul. Nanti Lah malah kok ngono kok mau sambat terus? aku mung takon aku ora sambat. Ya mau pas mikir ora iso Sumpah lu, Nes. sumpah apa sumpah pocong. Oh, wede, sumpah pocong, Sumpah pocong. tali. Kaine. Sik wong Hungaria kok ngerti sumpah pocong. Lah wong nang kene wis pirang-pirang taun kok. Niki wonten sing ngresake podang kuning. Oke, cocok. Niki wau nggih tali asih anu Mas Petro, Siapa? sing ngesake anu suketeki wau terus tatu tere wau. Oh iya, heeh, bar iki diaturke tatu. Nggih. Nah. Oke. Maka podang kuning sik. Maka nadyan wujude mung peksi. Mbak Agnes nyiran bawa nggih. Ngrasake bawa ala Hongaria ki ya ngapa? Maka ya, Mbak. Nadyan wujude mung peksi. Lho, wong Hongaria lho Mas. Nggih, Pak De. Iki tenan iki ku aja-aja 5 tahun 10 tahun engkas awake dhewe iso sinau nembang ning Hungaria kono. Ya tetep ora iso. Kok ora iso napa? Ya bedane kan aku lahir ning kono. Oh, ngono ya. Ya oleh jenengan karo Mbak Eka lahir ning kene apa niku jenenge ari-arine langsung dipendem. Pak De gareng ora kayak dipangan kok didulangne nyang kono. Lho yo ning nggonku yo. Sik, kok ya ora ngeres-ngeres banget Mas Gareng kok mangan ari-ari. Lho yo Mboten to? Oh, kabare. tapi yo aku arep takon ari-ariku ning ngendi saiki? Oh iya. Ari-arine sapa? Aku. Ari-arine panjenengan. Lah iya. Lah iki lah aku ari-arimu to. Adik ari-ari. Iya, kakang kawah. Lah kakange kawah. Langsung sak tambangi anjas moro ari-ari. Ari mami. Ari mami kok ari-ari. Iya Mbak Agnes. Londone ya rada edan. Reno. Mas Gareng. Gon! Mas. Dawuh. Bengak Dawuh Mas Bayu. Iya Mbak Agnes, lanjut. Alus manis sakso Ya mbok ngono lho, De, jumeneng ora lungguh. Kok nek penonton gregeten dijunjung terus disuntikne piye? Dikira lempoh. Ngenyek. Ora. Kah, Dalem. ki angger ora konangan wong kuwi iso tak nikah tenan kan. Lah aku yo gelem. Lho. Kon emoh maksudnya. Amin ya Allah. Emoh. Oh, lah kok gelem. Yo gelem. Makane aja sok Lah. Anyel aku. Ya ta. Mbok narek nang wis. Iki mau apa? Sekali tempo nabrak wong asing Sik. piye ini. Aku takon iki mau apa? Anu, Maksudmu apa? Aku diputer- Aku takon, pakanmu apa? Kok wani-wani karo aku? Piye? Mbak. Nah aku ora trimo. Pangkatmu apa? Apa kowe tau kayak aku mangan kok wani ngono? Mas Bayu. Apa? Aku ditabrak sumbing. Ora iso lah. Ini kene kearifan lokalmu gagal. Ternyata kamu nggak tahu apa-apa. Tahu kenapa? Sumbing iku lanang, Sindoro iku wedok. Lah iya. Lah yo kok ditabrak sumbing aku iki wedok lho. Lah iya. Piye sih? Tak kae bingung londone wae. Ya lanjut. Norano. Goleki si podang pito. Anu. Ipo bungae atiku. Nyanding bisa dadi tombo.
Monggo diaturke podhang kuning. Monggo ya dikendangi cara Tulungagung Gagamina. Nggih, ayo ya. Nenoi iso awan ngom wis ora krasa. halo lalo Yuran anggoleki sing kasayang. Mobeng miterang ganggo goleki ora krasa ya matur sembah nuwun wis diaturke Matur nuwun, Pak. podhang kuning. Yo saiki ngaturke tatu. Ah, Ayo, Eka. Kowe nembang ya, Nduk. Nggih, nggih. Oke. Siap, siap. Tatu. Gege kok lungguh. Hah? Oh, golek apalan to. Golek anu jenenge apa hari saplas. Tatu kan diaplas, saplas. Sakarepmu. Tatu arang keranjang. Yo. Tatu, Ayo ngapa? tatu. Maka yo Cak disiapke lagune. Maka yo. Semuanya yang lagi ambil boleh angkat tangan.
Opo aku salah yen aku apa anane ya wong sing sayangku yen mengkono biyen apa aku salah yen aku cerita ceritane tresno nalika biyen aku lan kowe yo cerita apa anane wong sing ning sanemu ben melungmu biyen anane yo apa aku salah yen aku cerita apa anane yo ceritane nalika biyen aku lan kowe ceritane tresno nalika biyen aku lan kowe oh deh lah weh iso ibu ayo nggih makasih makasih. Makasih. Mbak Intan mriki Intan. Ayo Tan. Tan. Yo Mbak Intan aturan mriki enggal nyanyi pantone pon ngantosi Mbak Intan aturan nyanyi Nang kene wis kaget apa meneh ning kono aku. Sugeng enjing Kang Gareng. Piye? Sugeng enjing. Enjing. Ora aku arep takon kuwi jane cah ndi, Nduk? Kula Cilacap Kang Gareng. Oh, Cilacap. Iya, nggih. Ah. Sikile jenengan kok beda Kang Gareng? Apane? Sikile beda. Ya padha bae lah. Beda kue? Endi? Ki sikil apa? Tengen. Ki sikil apa? Kiwa. Nah kan beda. Lah iya beda, Mbok. Lah nek sing padha ki kaya bojone Mas Gareng kae Mbak Intan. Pripun? Garwane Mas Gareng ki padha sikile kiwa kabeh. Ah, bojoku kae mulane mlaku lak muter terus ini. Iki lho rada wah iki telat bebas. Nek aku sikile pada. Endi? Kuwi sikil apa? Sikilku. Iki Sikilku. Wah, Padha ta. engko bar wayangan melu aku ya. Ya, Neng ndi? mung Tak ndi? periksake ning rumah sakit jiwa ngono lho. Wah, kuwi enek garwane lungguh lenggah nang kene. Mboten, arep bubu, tak aman. Bubu. Oh, bubu. Iya. Bubu. Nggih, niku dedek bubu. Nggih. Ketan bubu. Lah iya, nek aku terima kasih kok karo Mbak Intan karo Mas. Sik. Bapak. Bagus, heeh.
Ya anu no, wis gelem sabiyantu karo Petro. Pokoke nek aku Metro ngulon paribasane ya tetep tak suwuni tulung Mbak Mergo Intan. dia wis tau Amin. kumpul rikala ana Cilacap kae. Nggih, Nate kali ha-ha. Kang Gareng. Nggih. Mbak niki wonten sing ngersake lelagon anu gelo. Oh, nggih. Diaturke nggih. Nggih. Ah. Gareng. Ayo lagu iso ra garapane Jelo. Apa jelo iki? Jane lagune apa ki? Gelo. Gelo ki yen Jawa yen Inggris Jelo. Wah, Oh. ya. Oh ya. Yo diaturke sik. Gelo yo, Cah. Nggih. Diracekke yo nan. Mumpung wis sehat awake. Sapa lara? Sing lara sapa? Mletre wingi bar kok kene. Oh alah, Nyolong sate iku dadi ya wis ben ngrasakno dhewe. ya kaya ngono kuwi ya ngerti lara. Mlaku batre kowe kok lara. Lho ki menungsa e padake. Mlaku batu. Yo gela yo diaturke. Monggo yo. Gonku. Lanjut. Yang ngene lelaku pingin ngomong kontak Hela. yen pancen nek ditinggal gawe karo rasa Go. Margoi. ning endi nggonku goleki kote-kote kepengin ketemu nadyan ato taparani mung nuruti karepe ati. Oh. Ayo. Lanjut. Piye Kang Gareng? Apa kuwi? Alah. Pokoknya. Ayo. Bareng saiki ketemu sambil lunga ninggalake aku kaya sinendalan lulum Ah. wis neles Oh. yen pancene ora tresno mbok ya kaya kandha sing prasaja aja kene kelati aku ora bakal Rumah niki arep ngeki konten dhek ngono piye. Terus. Aku wis ora tau nonton Surapada ya. Iya. Yo, lanjut. Kaya Jangan lupa. lelakonmu pingin ngopo kon datang ketemu pancen nek ditinggali gawe gelo ati salawas menika sampun Ya, makasih. Anu, Mas Bayu ki juga ki Surapada ngono ki
terinspirasi karo jogetane penyanyi sing Oh nggih. Jogetan apa kuwi Kang? Kuwi jenenge jogetan ancel galeng ngono kuwi. Nggih, makasih matur nuwun. Nggih. Tak kira wis katok kok lek padha gegojekan. Nggih. Mas Gareng sawetawis satur panglipur. Nggih. Mesti kata lepat nyuwun gunging samudra pangaksami. Boten langkung, selamat untuk dusun lan desa mriki. Nggih. Tansah dipun lestarekaken merti dusun, merti desa menapa mawon sebatipun ingkang baken menawi wonten merti desa mriki rukun selalu. Amin.